Ora enak. Sitok. Loro. Iki nomor loro. Diukatnya munggah lho. Jumet kan lo karo munggah. Lah suwino. Kok nyekel klewen. Gemimu karo no. Alah. Wis ben ati kek klewer iki. Malah nyantol Jawa-Jawa nyantol. Salah pedot. Ngatu yo kedah. Pokoke nyeblok saloke. Kurang atune waya wong loro sing anu obore buka wae. Kurang panas. Lah ngukatne anu blarak lho kurang.